sampai kaget. Ning saat saiki paning padong pajimatan iya langka manungsa pada kelawan aku mumpung kelawan sepi aku bakal jukut banda pusaka singana ning dalam kekeratonan Cirebon. Mumpung jagatil ning dinane dina Jumat lah mang ya baso liwat aduh neda ning dinane dina Jumat Jumat kang diaran Jumat Kliwon ya kesempatannya aku bakal boyong benda pusaka ladalah setan sampai kaget rembak rembet agak langkah sijine menungsa bakal tak lamat-lamati ya pung mas sepi ning pribawane ngaku ada menisa aku bakal njukut benda pusaka kang ning Cirebon ada lewati sing ngendi kini bendane ya ada ya aku bakal
Sulaksana tidak Dijawang kang becik Sulaksana anyar tinemu sapa sinambat nira Sudah. Sini. Di. Oh. rotat rotat dinawa awakmu merasakan kelawan tangguh kelawan aku ya isun tangguh kelawan sira apa mulane aku wani mlebu ning tempat keraton mancing ning pedong pajimatan aku bakal boyong pusaka sira bakal boyong pusakane gedung pajimatan kono ya iku sing diarani ning pepunden Cirebon sing bakal tak boyong maring aku gampang gini ngangele gampang sira tinggal ngucap angele masyarakat tapak wayang-wayang setan kober sira mungkin bisa boyong pusaka kun rota dinawa isun lamun sira masih dadi penghalang maring pribadi neng aku ya bakal tak pangan kelawan aku luk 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 Roti sira pengen mangan sejati neng aku rota dinawa anyar pinanti kelawan awakmu siraya diri neng aku selawas ora ketinggal kelawan pangan nganti aku awak kelawan kering kegagasan ya aku lagi duwe di kelawan tugas kelawan jika neng aku tugas yang sira ingin banget sejati neng aku kondon wah sira isun wis gawe isun pengen tambu aku bakal redakakan sira ning tempat panggonan pian wani sira kelawan aku ya aku ora bakal mundur sesakan aku ora bakal yaiku mlayu ngadep ning awak nira wah disira wis puguk kelawan pandirian nang ira isun kuku kelawan pendirian bakal nonggoni sini ana pedong pajimatan Cirebon iya wah bakal jadi wong pertama siraya ayo nagaruntin isun abang-abang cenggereng ayam sira sing dadi batu sandungan neng aku sira yaiku arep malar badane ngingsun sira siap bakal malar marang ingsun
Ayo Mas, sisak Setan sini kelawan kober. saudara rembulan. Saya lawas, saya belenak ning pengucape, gawe geragas ning kandel kelawan kuliti siraya. Ayo Mas, perang tandingan ingsun lawan Nagarudin disakseni kelawan bulan purnama. Benar-benar sakti kelawan mandraguna sira. Ya, tapi sira aja merasa tak mendesak rasa bangga. Ayo. Setan kober, Isu. sekandel kudus wingin sirang, isun simbakan ragot kelawan siraya. Kesaktian yang sira laksana mengalir menjelak di kota negara. Wah, sungguh cantik sira. Sira rasakan Sira rasakan kaldaku. Aduh ampun Nagarunting, aku ngerasa kena wake aku nganti gagas kegeringan, awis kelawan ngaplak ngawan ning badan nira. Sira kelipan jukut pusakapun. Isun ora bakal maning-maning, bakal njemput benda pusakane ataupun kagungane wong Cirebon Nagarunting, hampura Nagarunting. Sira tak warasaken, tapi aku ana jaluk sawiji. Iku apa Nagarunting? Aku yaiku jaluk dongakaken keluarga ning tuan rumah. Jaluk didongakaken, Iya, tapi mangkene Nagarunting. priwet. Sawise aku tarung kelawan awakmu, aku ngerasakaken lara kelawan badan ingsun Nagarunting. Tak warasaken, tapi tuan rumah dikongkon brene. Kongkon mrene. Iya. Bu, Pak, mene sedelat paya kadieu. Ibu hajat karo bapak hajat ini. Bocot, berada setelah telu waktu deh. Kesuwun, aduh tanian nangun, aduh, Atur kesuwun. apa aduh. Pak,
Selesai. Lah masa kekere selesep so aku no Si bapakne Indi mama hajat bojoten di mama hajat mana Aduh. dingin kamu loron dose. karo mimi hajat ya Aduh. inang ampos temennya ada alah ya ningan cah aduh budak geblek ya mampuan puasa dimakan Bojot kemarin setelah tidak waktu nih. ada primen pak alah ya ningan aduh yo Pak ini bae Pak. Telat Pak. Ini Pak. mene ibune kongkon mene Selamat Pak. ibune kongkon mene Selamat. ibune Pak. kongkon mene Bu, maukah cuma cerita Ayo, aja Pak, diambil alih? iya kesuwun ayo nah Yen aku arep nengokakon keluarga ning sampeyan. Mugi-mugi ya keluarga ning sampeyan tas nanggap kurok Pandawa nada diparingi waras berkes suki beras Amin. laka halangan kelawan rintangan diakayaken rezekine diilangaken blaine uripe makmur sampe tua ning anak putune Amin. ora kurang sandang kelawan pangane mugi-mugi diparingi pandan kelawan waringin yen Yen pandan pandan. mamune ngaroma wangi waringe waringin wit-witan kang gedhe sing bisa ngayomi keluargane sampeyan kabeh amin. Bu Pak Apa yo panjenengan apa Pak lagune Pak panjenengan apa lagune lagune Bangga jate jaluke lagune adem ayem lagune adem ayem nang yo nang lagune adem ayem nang ibu yo para cicilimin mene marah Pak kobrar mlayu ibune beli teka-tek kaya setan ya beria